Loh, pripun, Dik? Loh, kok ngono, Dik? Iling-iling, Dik. Senadyan kawula durung gadah pakaryan, nanging saben dina atiku tansah kebak karep kanggo mbangun masa depan bebarengan panjenengan, Dik. Amargi panjenengan kuwi dudu mung kembang ing jaba, nanging uga sumunar ing jero nala kula, Dik. Ngerti nana, Dik? Kawula pancen durung sugih bondo, nanging insya Allah sugih tekad lan tresna kang tulus marang panjenengan. Yen panjenengan kersa badhe kawula upadi sebisa-bisa ngupaya urip kang becik kanggo nambani saben letih panjenengan. Dik, senajan kawula durung gadah pakaryan, nanging kawula ki siap digaji nganggo katresnan panjenengan. Gajine ora usah UMR, Dik, sing penting UMR, urip marem rukun. Kawula durung duwe kerjaan nanging tansah sibuk mikirke panjenengan. Iki atiku wis tak dender. Tinggal panjenengan gelem apa ora nunggu aku, Dik. Saben dina kawula mung lungguh ing ngarep omah. Ora mung nganggur, nanging ngenteni panjenengan mlebu ing urip kawula. Tak jaluk tresnamu kawit saiki temeka pati, Dik. Tak tunggu.